Anda bisa bersujud kepada Allah. Oke. Jadi ini nanti cukup kita butuh gunting aja. Habis kita dijamas kepalanya, diguyur sama air, digunting, caranya dikucurkan ke kepala. Nah, habis itu Anda bisa keramas seperti biasa. Seharusnya mandi, tapi ya yang penting kepala kita terguyur. Begitu juga yang di rumah, Anda seharusnya mandi. Jadi kalau Anda malam hari ini ikut kita, acara kita, maka air yang Anda siapkan nanti usahakan dikucurkan ke kepala Anda cukup 3 kali kucuran. Bagi yang melihat video, Anda harus mandi. Jadi air bunga sama kembang setaman yang dicampur dengan air besok pagi buat Anda mandi keramas. Oke. Saya lihat tadi ada 30 orang yang ikut, sekarang tinggal 25, artinya masih sisa banyak. Jadi 5 orang yang mungkin sudah ketiduran. Luar biasa sekali target yang ada di rumah. Oke, karena waktu sudah 2:30, ritual akan segera kita mulai. Itu ada minyak putih, gresek merah. Nah, ini. Masing-masing sudah menduduki daun kue. Yang di Mary udah? Oke. Kita akan lakukan cepat karena waktunya sudah 2:30. Jadi kita sempatkan nanti untuk melihat kehidupan masa lalu. Suaranya kurang keras ya? Terdengar nggak suara saya? Kurang jelas ya? Kurang jelas. Bentar, saya ini masuk Zoom lewat HP. Tinggal potong lah ini dari sini kenapa itu Tes, suara saya terdengar jelas? Oke. Juga nggak punya lemak. Nggak mau. Romo ikut, Romo Teguh sudah duduk di kebagian daun dulu. daun dulu Ada. Amin.
Wong nawik namas kurama sidam. Rilekskan pikiran dan batin Anda, kita langsung menginjak ke acara. Kita akan melakukan permohonan Waranugroho kepada Sang Hyang Urip dan kepada para dewa dan para leluhur. Angkat sembah di depan wajah masing-masing. Pejamkan mata Anda. Yang toyo yitmo jati tujining kulun kunjuk dumateng Sang Hyang Parama Siwa, Sang Hyang Sada Siwa, Sang Hyang Atmika inggih Sang Hyang dari Durga sejati. Tujining kulun kunjuk dumateng Bathara Wilujana inggih Sang Hyang Legaprana, Bathara Subya inggih Sang Hyang Suratma, Bathara Ratna Sambhawa inggih Sang Hyang Jagamanik, Bathara Mitaba inggih Sang Hyang Mahakala, Bathara Muga Sidi inggih Sang Hyang Durakala. Wijining kulun kunjuk dumateng kaki Anggapati, kaki Mrajapati, kaki Banaspati, kaki Banaspati Raja, kaki Buta Dengen. Wijining kulun kunjuk dumateng Sang Hyang Manikmaya, Sang Hyang Ismaya, Sang Hyang Antaga. Wijining kulun kunjuk dumateng Sang Hyang Dara Brahma, Sang Hyang Dara Wisnu, Sang Hyang Dara Siwa. Wijining kulun kunjuk dumateng Sang Hyang dari Saraswati, Sang Hyang dari Laksmi, Sang Hyang dari Durga. Wijining kulun kunjuk dumateng Dang Hyang Ladupati, Dang Hyang Angsuka, Dang Hyang Tokpati, Dang Hyang Darampalan, Dang Hyang Astapati. Yaja Songsong Gunung Kiajar Bintara, Yaja Surasentika, Nigejah Sayukti, Kiajar Wiranarta inggih Kiajar Wilapa, Tujuh Kilawarawa, Kiajar Jayanegara, Kirajiman Surya Sanggara inggih Kiradiman, Kiwagimin Jayanegara, Kirasimin Sartabaya, Wisaripati Nyarung Kidamar Sasongko. Wijining kulun kunjuk dumateng Marmarti kakang kawah Adyareri Getih Pusat, sadulur kula sadulur para cantrik papat kalima pancer. Kang karawatan lan kang ora karawatan, kang lair saka margaena sarta kang ora lair saka margaena, sarta kang lair bareng sadina kabeh. Bapanta ngarepi para cantrik sedaya, ibunta lemburi para cantrik sedaya ing dalu punika ing malem Jumat Kliwon Anapati sasi Sura tanggal sepindah kawula nyuwun Waranugraha dumateng Sang Hyang Parama Siwa, dumateng para Jawata sedaya, dumateng para leluhur sedaya, dumateng para jar lan para dangdian Jawa Dipa sedaya, murya angsal bagya waras sugih wibawa rahayu sing ngantos setahun ing ajeng ngantos dumugi taun enggal ing ajeng. Kasembadan turunkan sembah. Anda sekarang posisi bersila sambil tangan diletakkan di atas pangkuan. Anda pejamkan mata, fokuskan pendengaran Anda pada telinga Anda, rasakan getaran vibrasi hidung sakral di tanggal 1 Suro 1959 Dal ini merasuk ke jiwa raga Anda, menetralisir segala energi negatif Anda, diubah menjadi energi positif sehingga menarik kesehatan, kekayaan, menarik juga cinta kasih dan kewibawaan serta keselamatan bagi Anda sekalian. Peningkan pikiran dan batin Anda.
Ananda Waras Sukih itu hari Kasih Ibu Kosar lawan sandi Ibu Kokong Toko Ibu Kokong Toko Jatuh Rahayu Sajak umur sun Sajak umur kasih. Ana kita rumaksa ing wengi teko ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jin setan datang urun paneluhan tembung tanwani miwah panggawe Allah gunane wong luput keniat kemahan tirta maling adoh tan ana ngarahing kami tujuh-tujuhan sirna sagung panca toya samya bali sakadahing ama amirudha wedyasih pandu lune sakehing praja luput kira-kira lanjut sakali saliring wisatawa satu kurda tutup kayu aing lemah sangar songing landhah ruwaning mung lemah miring pakekipun ing merah panggu pakak ning warak sakalir natyan arca miang segara alas kemahan rahayu kabeh sarwa sarira ayu ing idran ing widodari arinakseng malaikat sakatahing rasul pantadya sarya tunggal ati adan buka kendo esis mangucap uya Musa napas guna diisalinuwe nabi aku pamirsaning wang Yusuf ing rupaku reke Nabi Daud swaraku yen Sulaiman kasekten mami Ibrahim kang anyawa Idris ing rambutku Sayyid ngali kuliting wang Abu Bakar ketih daging masinggih balung takendok musnah sum-sum kupat timah kang linuwe Aminah kang kebayuning angga
ayut minangka ususe sakeh wulu luwuh ing sarira tunggal nabi cahyaku ya Muhammad panduku rasul pinayungan Adam Sara sampun sangker sakataring nabi wali dadya sarira tunggal wiji sawi cimulane dadi pancar dumadi isine jagat kasamatan dening date sing amaca yang ngrungu kang anyurat kuwe nyimpen dadya ayuning jasad kinarya sembuh sira wacakna ing toya kinarya terus rara tuwa gelis laki wogetan dadi waras lamun arsa tulus nandur pari puasa sawengi sedina idron ngogaleng ngane wacanan kidung iku datan ana omokan rapi lamun sira aprang wateken ing sepuh antu tigang puluhan kang amangan arineksa kening hyang widi rahayu ing payudan lamun ora bisa maca kaki sinimpena kinarya ajimat teguh ayu panemune yen pinetokan luruh mungsuh wira datan udan mimpi luput sanjata tawa iku sawah itu sabarang pakaryanira panarineksa kining tiyang kang maha suci sakarsane iki enekan lamun ana wong kabondo kaki yang kadenda lan kabotantang miwah wong alara reke wacanan tengah dalu ping selawe wangene singgih luar ingkang pinanda kang dinenda sadosane ing ngapura ingkang utang sinauran ing hyang widi pangagring dadi waras sing sapa kearsa nglakoni amutya lawan anawa 40 dina wae
sabar syukur ing ati, insya Allah tinekan sakarsani reku tumrah sanak rakyat kira saking sawah ngelmu pangket mami aneng kali coro. Pusatkan batin Anda, visualisasikan Anda menarik keberuntungan, kesehatan, kekayaan, belas kasih, kewibawaan, dan keselamatan. Anda tarik sebanyak-banyaknya ke jiwa raga Anda. Pusatkan kembali pikiran dan batin Anda. Dengarkan hidung yang saya bacakan resapi kepada jiwa Anda.